Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teko yono selamat. Teko yono selamat. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teko yono selamat. Dan tekan buri barang e. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Mudhar kowe. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Teko yono selamat saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teko yono selamat sosaning Gusti. Teko yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teko yono selamat saka kersane Gusti Teko. Teko kok nang kono kowe, Guk. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Sak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Halo, semare ora kuat kok. Yo ngene to tinggu dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting tong ting dong ting hae. Babu ting tong ting. Bagong iki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane ora. Ora do edan. Terus sirake. Tanting dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendhemi kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh yono selamat saka saning Gusti. Teguh yono selamat saka saning Gusti. Teguh yono selamat saka saning Gusti.